Wong adat saben biasane iki wong calang iki malah tak panjeri sik kok. Ampreh ora batal. Asing tumut serak alah alah alah. Nek ngedep wong ayu ki tak grogi nduk. Ya eling-eling aku ki urung pono utawa urung Jawa. Tenane lho, tenan. Nggih, geser sisih lor kidul. Sisih kelor iki sound system itu. Pas konsumsine metu, lampune mekan. Dan Mbak Wiwi ketok mak biar ngono. Paring asma sinten Mbak Yu? Nggih Mas, derek tetepangan nggih. Nggih. Kula Arsita Mas. Mbak Arsita. Nggih. Sampeyan lagi foto aku pisan iki ya, Mbak ya? Mboten napa nate. Loh, wis tahu kabeh ta, Mbak? Nggih. Mbak Arsita, pidalem saking pundi? Kula saking Brangkal Banjaran Sari. Banjaran Sari menika tumute Padas. Padas. Nggih. Padas karo Pangkur yang duwe bibit tunggul. Mboten, jenengan nggih pun lulus, Mbak? Sampun. Sampun. Pun gadah anu napa dereng? Dereng kok. Saestu to? Nggih. Tenan? Tenan. Ora sampe nek nyawang aku no piye? Nyawang Nyawang ra apa-apa to. ora masalah, penting ora ndumuk. Lah Mbak Wiwi engke ya wis duwe calon, Mbak, sampean. Dereng. Malah belas niki. Oh, tasik wedi lah seneng aku ngene iki, Nduk. Wong sing wedi-wedi ngene kok. Nggih. Sakmenika ngasta napa, Mbak Yu? Ngastomik. Lho. Angel iki. Lha pripun? Kerjane apa ngoten lho? Dia pekerjaane nyinden, tapi nek enten sing nanggep. Kados Nggih, jenengan. nggih. Dalang nek enten sing nanggep. Aku ki mbok sumpah, Mbak, biyen ki ning lair batin nggone dulurku Madiun. Wong yo ngerti dhewe to sampean nek poso ki ra nek tanggapan. Arep disangoni dulurku lah kok dulurku sijine iki ngene, aja dalang wi. Dalang ki kaya-kaya sugih ra umum. Nek tanggapan. Sambene napa, Mbak? Oh, tukang seleb. Masa nyinden tukang seleb. Oh, marung jenengan. Monggo mampir. Warunge pundi warunge? Mriko lho, celake jembatan. Celake jembatan pundi? Nggih, Brangkal niku le. Dalem? Toko napa warung niku? Warung. Warung napa? Ayo. Kepalane ditundukkan. Dik, dengklukne, sirahe. Wong-wong ki Jawa kabeh lho. Warung kopi nggih, Mbak nggih. Nggih. Lah Mbak Wiwi gak duwe rencana nggih warung ngono, Pak? Bakul pentol. Iya. Berarti roda perekonomian sinden berjalan terus. Kados kula ngenten iki lho, Mbak. Nek tanggapan yo ndalang, nek mboten enten nggih ngarit. Sebabe mbah-mbah biyen ngene, Nduk. Piye, Mak? Dalang kuwi ibaratna dadi samben utawa sampingan. Ya kudu tani, ya kudu ingon-ingon raja kaya. Ngono ya, Mak. Sebabe apa nek dalang nganggur ki bahaya kok, Nduk. Bahaya sebabe. Sebabe nek bar tanggapan ki mesti cekel duit. Bar mayang ngene iki mesti cekel duit. Tapi nek ora duwe ingon-ingon urung duwe bojo. Alah. Bar, Nduk. Bar bayarane. Ning nek awake dhewe ya kumpul karo kanca-kanca pelajaran. Oh, yo kaya acara apa disengkuyung bareng-bareng. Kurange pira? Yo. Yo golek bareng-bareng. Tak kira nek mbok tanggung. Geser, sungkem kula, Bu. Oh iya, Nak. Jalan tetepangan ya, Mas. Wah, nggih. Nak yoga Kak. Nggih, cucu. Cucu. Nggih. Cucu.